Sahabat Gemilang, segera Anda dengarkan acara yang akan mengupas seluk-beluk seni budaya Kabupaten Magelang. Semua dikupas tuntas dalam Borobudur Semawur. Borobudur Semawur bisa Anda dengarkan di 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu para katang sutresna budaya miyarsa kakung putri. Pinanggih malih kaliyan kula wonten ing kalodhangan dalu menika lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang jendela musik lan informasi. Ugi bagas kuwarasan ingkang cinandi hanyartani wulan Ramadan sepisanan ingkang benjang tartamtu para kaum muslimin badhe nindakaken ibadah siam. Pramila kanthi menika dalu menika kula sakadang sowan sakpurnanipun nindakaken jejibahan tumrapipun para muslim wangsul malih saben-saben malam Kemis mboten kendhat mboten wonten napa nggih mboten wonten keselipun kula sakadang lumantar gegono lumantar Gemilang FM ing samangke badhe sesarengan duduk-dudah mekaring kabudayan Jawi maliginipun giaran lumantar adicara Borobudur Semawur. Dene wonten dalu menika kula mboten piyambak tasih sesarengan kadang kula kinasih panjenenganipun Mas Kikis ingkang sampun rawuh lan ugi wonten ngajeng kula menika paranpara satunggaling jurnalis senior wonten ing kalawarti Joko Lodang nggih, Mbah? Nggih. Nah, sinten malih piyambakipun tansanes panjenenganipun Bapak Sukandar minangka panyerat pawarta miwah sedaya ingkang magepokan kalian budaya maliginipun wonten ing Joko Lodang, Koran Merapi lan Ariwarti sanesipun. Dene dalu menika ingkang badhe kababar nenggih satunggaling lampahan ingkang asring dipun tindakaken wonten ing tlatah Kecamatan Sawangan nggih Mas Kikis. Tepatipun wonten ing Desa Gantang. Desanipun Gantang, dusunipun Kadisono. Nggih. Menapa irah-irahanipun nggih lesung semi nyadran lesung semi nangka growong. Kok kados mekaten? Lah menika sadèrèngipun kadang kula sepuh Mas Mbah Kakung menika Mas Kandar ing samangke babar Mas Kikis langkung rumiyin karana menika wonten gepok senggolipun kalian panjenengan tartamtu ingkang sampun asring mrangguli kepara nderek nindakaken lelampahan menika. Nggih. Nggih, sadèrèngipun sugeng dalu para kadang pamiyarsa lan pamriksa Radio Gemilang. Inggih. Panji estu kula ugi nate mireng ugi makaping-kaping ugi nderek kegiatan nyadran wonten ing dusun Kadisono. Oh, Kadisono. Menika wonten witipun wit nangka ageng ngoten. Lah menika witipun growong. Kacariyos menika rumiyin kedadosan saking lesung. Lah mila menika Pak Kandar ingkang sampun rawuh badhe mbabar menika. Satosipun kok lesung kok iso semi. Nah, nggih niku. Lesung kok iso semi. Menika saking pundi lajeng porwanipun kados pundi ngaten. Mula bukane kok saged ngoten niku lho, Mbah. Ngaten Pak Kandar. Monggo dipun babar. Niki mangke jenengan saling melengkapi Mas Kikis nggih. Bakunipun mekaten. Kula menika jan teko ora mudeng kok niki. Kok saged winastanan nyadran. Nyadran menika padatanipun kagem mbok menawi panggenan kula menika
katindakaken saben-saben wulan ruwah Mas. Ruwah, Nggih, nggih, nggih. ruwah. Nggih, birrul waliden. Nggih, Sanesipun. nggih. Nah, monggo. Nggih. Mbah Kandar. Nggih. Dados mengaten nggih. Nggih. Para pamirsa wonten ing dalem aturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan malih wonten ing acara Borobudur Sumawur. Nggih. Dene ing dalem menika kita badhe babar perkawis cerita legenda nggih, legenda. Nggih, nggih. Wontenipun lesung semi nangka growong ing dusun Kadisana, Desa Gantang, Nggih. Kecamatan Sawangan, Kabupaten Nggih. Magelang. Nggih. Yang pernahipun nggih wonten areng-areng Gunung Merbabu. Merbabu Siring Kilen nggih. Nggih. Terus mengaten. Leres kados ingkang dipun ngendikaken Mas Kikis wau wonten ing Kadisana menika wonten satunggiling wit nangka ingkang umuripun sampun atusan tahun. Atusan nggih. tahun. Atusan tahun. Garis tengahipun kira langkung wonten kalih meteran mangandhap nggih wonten Nggih, nggih. kalih meteran. Ana inggilipun nggih watapis gangsal 11 meter wonten Nggih, nggih. nggih. Tapi anehipun wit nangka menika naik wit nangka padatan nika cawangipun kan kathah nggih. Nggih. Nah menika namung cawangipun alit-alit. Nggih. Tapi wit Delegipun pokokipun nggih, menika delegipun ageng. wageng inggil. Hmm. Ah, ingkang aneh malih wonten ing tengah wit nika wonten bekas growong awit Nggih, saking ngandhap dumugi nginggil. Nggih, nggih. Amargi manut critanipun menika sawau arupi lesung nggih. Oh. Nah, lesung niku kok saged dados wit nika critanipun dos pundi ya menika Nggih, ingkang nggih, nggih. mbok menawi ingkang perlu Nggih. kula babaraken. Nggih, nggih. Dados manut pangandikanipun mantan Kepala Desa Gantang Mbah Muhyad nggih. Oh, Mbah Nggih. Muhyad. Mbah Muhyad sarjana seni Nggih. utawi Ki Ngabehi Ngabehi Muhyad Muhyad Adicarita. Adicarita amargi panjenenganipun ugi sawijinipun dalang. Oh, Dalang ringgit purba Nggih. ingkang nggih kawentar wonten ing tlatah Sawangan. Hmm. Dados manut andaranipun Ki Muhyad menika rikala jaman perkembangan ya, perkembangan apa agama Islam badhe dipun siaraken wonten ing tlatah Magelang, Nggih. mliginipun Magelang wonten areng Gunung Merbabu menika wonten ing tlatah Sawangan menika ugi wonten sawijinipun tanah perdikan Hmm. rah tawun. Niku manut andaranipun Mbah Muhyad keluar. Mbah Muhyad nggih. Tawun. Rah tawun. Oh. Rah tawun. Rah tawun niku bumi perdikan ing saking kerajaan Mataram kuno. Oh, ngaten. Nyun pangapunten. Nggih. Mbah Kandar kalian Mas Kikis. Nggih, nggih. Wonten tembung bumi perdikan. Menika laris sak menika tartamtu mboten mangertos. Napa Nggih. tegesipun bumi Terus perdikan menika kawasan utawi wewengkon ingkang bebas Pajak. bayar pajak. Oh, dados. Nggih. Menika kagunganipun sinten? Tanah menika. Menika kalau mriyen zaman zaman kerajaan Mataram Hindu, Mataram Kino, Nggih. menika ingkang kuwaos wonten niku Aki Dalem asmanipun. Aki Dalem. Aki dalem. Menika tokoh agama Hindu. Hmm. Nah, buktinipun ing tlatah Sawangan samenika buktinipun Hmm. wonten tilaran candi-candi to. Hmm. Candi Pendem, Nggih. Candi Asu, Nggih, leres. Candi Lumbung. Menika Ya, satu terus. komplek. Nah. Nggih, nggih, nggih. Kaduga nggih wonten ing tlatah menika rumiyin-rumiyinipun minangka perdikan, bumi perdikan rah tawun menika. Menika manut Edi Setiawati, tokoh rimin nate dados Dirjen Kebudayaan. Oh. Nyerat buku Nggih, nggih, nggih. ingkang surasipun menika. Nggih, nggih. Kalau semanten bumi perdikan menika nggih tasih kathah piantun ingkang ngrasuk agama Hindu. Oh. Nggih, bukti-bukti ya menika Nggih. candi-candi menika. Candi-candi. Candi kan minangka papan sanggar pamujan, Nggih. papan pamujan Nggih, nggih. umat Hindu nggih. Nggih, nggih. Menika bukti samenika tasih wonten niku Tasih wonten, nggih. candi-candi menika.
ingkang wonten nginggil wonten gendelan candi gendelan wonten nggih. Lajeng wonten pintu sabrang wonten petilasan-petilasan utawi bekas-bekas candi ingkang sampun risak amargi kenging letusan Gunung Merapi. Alam nggih. Nah, aki dalem rikala semana nggegeki utawi mempertahankan ya agama Hindu wonten tlatah menika. Nah, sementara Ki Ajar Windusana menika nggih badhe nyebaraken agama Islam wonten ing tlatah Sawangan menika. Sakalipun menika sami rebut pangaribawa, rebut pengaruh ya. Rebut pengaruh amargi kekalih menika badhe nyebaraken agamanipun masing-masing, aganipun piyambak-piyambak. Pertentangan wonten mrika wonten gantang wonten dusun Pantengan ya. Nggih, Pantengan. Amargi papan menika rumiyin kangge pertentangan piantun kalih menika nggih to. Lajeng sami tantangan ya nika lajeng aki dalem kagungan gaman senjata utawa gegaman ingkang andalanipun inggih menika lumpang saking sela, lumpang kali lesung saking sela. Kali gandhikipun. Nggih. Nah, dene Ki Ajar Windusana gamanipun andalan inggih menika ingkang arupi lesung ingkang dipun damel saking kajeng nangka lesung. Wonten tantangan wusananipun kekalipun sampai adu kasekten nggih. Kanthi senjata lesung kalian lesung saking watu kalian lesung saking nangka nggih to. Nah menika tarungipun gegaman menika lesung kalian kajeng wonten ing awang-awang wonten pinggil swanten pun kemulung plang satemah papan menika samenika dipun asmani gantang amargi wonten swanten kemulung wonten pinggil menika lajeng amargi gesekan wonten kados pedhut wonten menika ya wonten dusun namanya Pedutan. Nggih. Kekalipun sami sektinipun mboten enten kawon mboten enten kang menang. Lajeng sakalipun sami dawah. Dawahipun lesung menika temancep nggih. Wonten dusun samenika kadisana menika. Lajeng dawahipun alunipun nggih temancep. Lajeng ingkang lesung saking sela nggih dawah. Wonten dusun pundi nika kula pasen. Dawah. Kekalipun menika dumugi samenika saged dipun presani, dipun buktekaken wonten ing tasih wonten. Wonten pinggir mergi. Nggih. Oh ingkang lumpang menika. Nggih. Wonten pinggir mergi. Nggih. Tasih sepriki tasih wonten. Lah, nyuwun pangapunten, Mbah. Nggih. Menika menawi saged dipun wastani situs nggih. Napa papan menika nangka growongipun menika secara definitif wonten dusun Kadisana. Nggih. Lajeng kala wau ing ngajeng sinebat nggih. Ki Windusana nggih. Ki Ajar Windusana. Lajeng wonten gandeng cenengipun mboten? Kenging menapa asmanipun dusun Kadisana lajeng ingkang wonten ing folklore menika. Nggih. Sinebat Windusana. Nggih. Papan palengganipun Ki Ajar Windusana samenika naminipun Kadisana. Kadisana. Nggih. Dusun Kadisana sepriki wonten tasih wonten. Nggih papan ingkang wonten napa growong menika. Nggih. Nggih. Ki Ajar Ndaka Ki Ajar nggih. Tetes Ki Ajar Windusana menika papan palengganipun wonten ing Kadisana. Nggih. Nah, dene aki dalem nggih wonten tanah perdikan menika. Ratawun, bumi Ratawun. Nah, dados kalih-kalihipun mboten ingkang kawon, mboten ingkang menang sami dawah.
Dados sak menika nggih buktine tasih wonten nggih. Tasih wonten. Wonten nangka Tasih wonten, growongipun, tasih wonten. wonten Nggih. napa menika? Wonten lumpang Lumpangipun. Nggih, Nek tasih tanah wonten. perdikanipun Tanah tasih wonten Mas. perdikan Pratawon pun boten wonten. Nggih, niku Namun tanah bekas-bekas perdikan candi anu, tasih wonten to. lereng Nggih. kilen. Nggih. Lereng kilen dados wiyar menika. Nggih. Oh. Nggih. Wiyar mboten namung nak sak menika kok namung Ada setunggal satu petak, desa, mboten-mboten, atau nggih. setunggal kelurahan mboten. Mboten. Berarti tebanipun bawira Tebih nggih. tebih. Oh. Ngantos Terus. menawi mlebet tlatah dukun. Nggih. Oh, ngoten. Nggih. Lah ketitik lak napa petilasanipun sak menika Ingkang wonten malah candi-candi wonten niku. dukun. Nggih. Oh. Amargi lesungipun menika saged semi, Nggih. lajeng Ki Ajar Bindusana ngendika kalian Aki Dalem. Saiki minangka tandha yen agama kang bakal urip lan sumebar ing tlatah Jawa kene itu agamaku, agama Rasul, agama Islam. Nggih, nggih, nggih. Leres nggih, Nggih. sebriki leres to? Nggih, nggih. Menika kanthi tandha menawi lesung menika saged semi. Nggih. Dados pinangka ingkang samenika saged dipun buktekaken wonten ing dusun Kadira. Di pusakane Ki Ajar Bindusana menika Nggih. ingkang rupi lesung Nggih. tumancep wonten ing siti Nggih. nanging kok lajeng semi. Nggih, semi. Menika minangka pertanda menawi agama ingkang dipun sebaraken Ki Ajar Bindusana menika Ingkang badhe ngrembaka. badhe mekar ngrembaka wonten ing tanah Jawi. Oh. Tapi nggih leres ta menika. Nggih, nggih, nggih. Leres. Aki Dalem lajeng paring pangsulan. Bener agamamu bakal mekar ngrembaka ana ing tanah Jawa. Nggih. Nanging agamaku, agama Hindu ora bakal ilang ana ing tanah Jawa kaya Kaya ora dene- bakal bosok nggih, kaya kaya watu. dene watu. Kaya dene watu Lesung se- kala wau. lesung saka lumpang umpama. Nggih, nggih. Nah, menika kenyataan semeniki. Nggih, nggih, nggih. Dados sinaosa tiyang Jawi menika sampun kerasa agama Islam napa agama sanesipun, Nggih. tapi budaya Ingkang kina spiritual Nggih. Hindu Hmm. tasih lestantun. Tetep lestantun lestantun, kados nggih. umaminipun nyadran menika Nggih. asal kata riune Serada. serada, acara serada. Oh. Serada itu kan menghormati leluhur. Oh, ngoten. Nah, di candi karena abu dari raja atau leluhurnya itu disimpan di candi toh. Candi. Dia mendoakan di candi itu ya. Sekarang samnika bacanya tadi campur-campur. Mboten napa-napa. Nggih, mboten napa. Nggih. Nggih. Nah, samnika nuwun sewu wonten tlatah kita wonten acara nyadran. Niku nggih atur kintun donga dumateng leluhur wonten ing makam. Nggih, nggih. Menika ingkang mengadopsi menika mboten sanes nggih Sunan Kalijaga. Oh, Sunan Nggih amargi anggenipun nyebaraken agama menika kanthi pendekatan budaya. Pendekatan budaya. Oke, oke. Khususipun budaya spiritual. Dados mboten langsung dipun icalaken plas ngeten tapi dipun serap tapi dipun gantos. Oke. Nampi serada doa-doa agama dengan doa agama Hindu dengan bahasa mungkin bahasa Pali atau kok bahasa Pali Buddha bahasa Sanskerta. Nah digantos tunggu-tunggu agama Islam kados nyadran samenika ingkang kita buktekaken wonten ing dusun-dusun menika acaranipun kan menika dados kintun donga dumateng leluhur kanthi agama Islam. Ya. Tapi wonten tlatah-tlatah sanesipun kadosipun nyadran ingkang kados punika nggih mboten wonten niku. Mboten wonten. Tapi nek ziarah kubur tesih wonten. Ziarah kubur tesih. Tapi nabi nyadran termasuk menika nggih. tradisi sadran namung cekap ziarah ngaten to. Nggih. Ingkang sanes-sanesipun. Nggih, tempat mriki kan Wonten normal, nggih, wonten pasarea, ritual khusus nggih. nggih. Nah, itu Nyuwun pangapunten. nggih. Menapa yen to wonten kala wau wonten ngajeng lak pun sebataken Nggih. kekalihipun boten wonten ingkang asor gitu. Nggih. Nekesipun sedaya sami unggul Nggih, yudanipun. nggih. Lajeng menapa wonten ing sakiwa tengenipun nangka growong menika wonten makamipun ingkang
nyuwun sewu ingkang kala wau kasebataken sinten? Aki dalem kala. Aki dalem kala wau ingkang Kok- Ki Windusono. Nah iki Ajar Windusana makamipun mboten mriku. Oh, mboten mriku. Nggih. Nah garwanipun wonten mriku. Wonten. Nggih, garwanipun. Termasuk menawa kala wau ngendikaken bilih aki dalem kala. Nggih, nggih. Aki dalem ugi Nggih. kula dereng nate mireng ngoten. Nggih. Ning media ingkang kula mangertosi Nggih. bilih menawi aki dalem menika napa kapitadosanipun Hindu mbok bilih menawi sampun telas tulisipun lajeng dipun besmi dipun Oh nggih dipun besmi nggih. nggih nah dipun besmi wonten ing perapian mesinipun nak mboten wonten kuburanipun Nggih, nggih. terus pancen upami madosi kuburan piyai-piyai leluhur-leluhur ingkang napa Prademak nggih Prademak niku adose pancen nggih rada angel ngoten Nggih, nggih. rada angel dadi tidak ada kuburan khusus Nggih. zaman dahulunya. Nggih. Karena mangke kula nyuwun pirsa kados mekaten karena tiang limrah kathah menika mastani yen to nyadran menika kintun doa dhateng leluhur. Nggih. Nah, Nggih. wonten mriku menawi wonten makamipun sinten, petilasanipun sinten, menika lajeng mungkin ada benang merah yang menghubungkan ke sana. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Menawi petilasan lesung menika tasih Tasih wonten wonten. Tasih wonten. lan tasih. sampingipun menika kadamel kados kuburan. Lah menika kula nggih dereng napa mangertos saestu menika pasaryanipun Sinten? sinten napa ingkang kagungan pusaka lumpang kala wau. Napa sanes lak dereng Nggih, saged. nggih, nggih. Leres nggih. Nggih. Ning semanten kados ngendikane Pak Gandar. Kalau wau pilih antara napa kedua tokoh gitu, kedua tokoh. Aki Dalem kalih Ki Ajar Windusono. Ngaten nggih. Nggih. Menika mboten wonten ingkang Kawon. kawon Nggih. nalika Bondayuda mboten wonten ingkang Nggih. kawon. Menika nggih saged dipun wastani bilih agami Islam saged ngrembaka ning kapitayan-kapitayan utawi budaya-budaya ingkang kina menika tesih dipun lestantunaken kados Srada kala wau. Nggih, Srada Dados diterasaken dados Sadra. Sadra. Dipun walik ngaten. Nggih. Riyen Srada Nggih. dados Sadra. Sadra menika utawi Srada menika nak bekti dhateng leluhur. Ngopeni dhateng leluhur, eling Nggih. dhateng leluhuripun. Sakmenika dipun terasaken wonten ing wulan-wulan tertentu. Wulanipun dipun wastani ruwah. Ruwah. Ruwah menika arwah. Arwah ya. Leres nggih. Dadi ngopeni arwah. Ruwah, nggih, nggih. Ning menawi wonten nangka growong menika anggenipun nyadran ugi wulan ruwah. Wulan nggih. ruwah. Oh, wulan ruwah. Dados dinten pasaran Kliwon sasampunipun tanggal 19 ruwah. Ngoten. Nggih. Pasaranipun Kliwon. Lebar tanggal setengah Nggih. wonten ing Nggih. dinten Kliwon. Kalau di tahun menika kalau tanggal 19 ruwah kalau wingi atau tanggal 7 Februari kalau wingi. Nggih, nggih. Wonten ing acara nyadran nangka growong menika dipun gelar ringgit wacucal. Oh, wayangan Siang bener. kalian dalu Nggih, nggih. nggih. Nah, tahun kepengker nika Ki Moyat piyambak ingkang Ringgit. dalang ringgit. Nggih. Nah, ingkang kala wingi nika ingkang dalang nuwun sewu Nawi Ki Arman. Ki Arman nggih. Siangipun Ki Arman Maulana. Nggih. Lajeng dalunipun Lampahipun bangun candi Sabto Araga. siangipun nggih. Dene dalunipun menika Nggih. ini dalunipun ini siangipun Ki Noval Ardiansah. Wahyu Hastobroto lampahipun. Oh. Dados gantos dalang ngeten. Nggih, nggih. Dados menika kejawi nguri-uri nangka growongipun Nggih, inggih nguri-uri kabudayaan Kabudayanipun. Jawi mliginipun ringgit. Nggih. Dados Nggih, nggih. acara-acara ingkang dipun gelar menika
mboten uwal saking budaya-budaya lan seni-seni ingkang samenika tasih makarang Grembaka wonten tlatah Sawangan. Oh, inggih. Kados ringgit menika. Nggih, nggih. Mbah Kandar, Mas Kikis menika saderengipun lajeng wonten ing pirembagan babagan angka growong. Pinuju badhe wonten paripara ingkang badhe kapiyarsa pramila para sutresna budaya miyarsa Borobudur semawur badhe rehat sawetawis wontenipun paripara ingkang badhe dhateng. Sumangga sugeng midhangetaken. Ih, kotor banget sih. Mana banyak genangan air, kaleng bekas di mana-mana. Duh, maaf ya, belum sempat bersih-bersih nih, lagi sibuk. Sibuk apa kamu? Sibuk mikirin kamu. Hei, sini aku kasih tahu ya. Kalau lingkunganmu kotor kayak gini, bisa jadi sarang nyamuk tahu. Apalagi nyamuk Aedes aegypti itu adalah penyebab penyakit cikungunya yang bisa mengancam jiwa. Mau kamu digigit nyamuk Aedes aegypti? Dih, serem amat. Tapi kalau digigit nyamuk yang cantiknya kayak kamu, mau sih. Dasar ya, gombal mulu. Dah, buruan bersihin sana halaman kamu dari genangan air sama barang-barang bekas yang udah nggak kepake itu. Oke deh, siap. Demi masa depan yang cerah sama kamu, nggak cuman bersih-bersih halaman, bersih-bersih dunia pun aku mau. Pencegahan cikungunya dilakukan dengan menurunkan resiko terkena gigitan nyamuk. Salah satunya dengan melakukan pemberantasan sarang nyamuk melalui tindakan 3M+, yaitu menguras tempat penampungan air, menutup rapat tempat penyimpanan air, mendaur ulang barang-barang bekas yang bisa menampung air. Sedangkan tindakan plus yang dapat dilakukan untuk membantu 3M yaitu menaburkan bubuk abate pada tempat penampungan air, memelihara ikan pemakan jentik nyamuk menggunakan obat anti nyamuk, memasang kawat anti nyamuk di jendela dan ventilasi rumah, menanam tumbuhan pengusir nyamuk, menghentikan kebiasaan menggantung pakaian di ruang terbuka, memperbaiki saluran air yang tidak lancar, bergotong royong membersihkan lingkungan sekitar. Ayo, wujudkan lingkungan yang bersih, nyaman, dan sehat agar terhindar dari penyakit cikungunya. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh LPPL Radio Gemilang. Wah, weekend nih, enaknya ngapain ya? Bro, goes yuk. Ayo, siapa takut? Oke, siap-siap dulu ya. Bu, aku mau bersepeda dulu ya. Walah, ya udah sana. Hati-hati ya bersepedanya, biar aman. Gunakan isyarat. Pasti Bu. Syaratnya kalau belok kiri, tangan kiri lurus, jari diarahkan ke kiri. Belok kanan, tangan kanan lurus, jari diarahkan ke kanan. Kalau ada lubang, tangan kanan turun, dengan jari telunjuk diarahkan ke bawah jalan Bu. Gitu kan? Masih ada lagi. Kalau berhenti, tangan kanan diangkat ke atas, sembari jari dibuka. Kalau mengurangi kecepatan, tangan kanan diturunkan sambil menaik turunkan jari. Dan yang terakhir, untuk mempersilahkan mendahului, yaitu tangan kanan diturunkan, jari dibuka sembari diayunkan ke depan dan belakang. Walah, ternyata bersepeda juga ada isyaratnya ya Bu. Lah jelas itu, karena bersepeda aman itu dambaan semua orang. Aktivitas Gunung Merapi di perbatasan Jawa Tengah. Dok, lihat nih Dok, Gunung Merapi erupsi. Ada apa sih Bu? Lihat nih loh videonya. Ya ampun Bu, ini tuh video editan AI. Editan gimana? Ini loh dikirim di grup ibu-ibu. Ini itu video editan AI Bu. Nih loh, kalau videonya dilihat secara cermat, orang-orang yang lari itu kelihatan aneh. Oh iya ya? Iya kan? Nih aku cari berita terbaru, Gunung Merapi aman-aman aja. Makanya Bu, jangan asal percaya aja. Kita harus cek sumbernya dulu. AI atau Artificial Intelligence bisa membuat gambar dan video seolah-olah nyata hanya dengan diedit melalui komputer. Teknologi ini sering disalahgunakan untuk menyebarkan berita palsu. Jadi, jangan mudah percaya dengan konten yang kita terima, apalagi kalau sumbernya tidak jelas. Selalu cek fakta, cari berita dari media resmi, dan jangan asal bagikan. Ingat, bijak bermedia itu keren. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Duh, piye iki?
warna abang urano ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Yalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Borobudur Semawur. Sutresna budaya kakung putri wangsul malih wonten ing Borobudur Sumawur perangan ingkang angka kaping kalih saksampunipun pariwara. Dene sadèrèngipun kalajengaken monggo dhateng para sutresna budaya miyarsa mbok menawi ing samangke badhe tuwuh pandangun miwah pitakenan gayut kalian menapa ingkang kababaraken wonten ing dalu menika, panjenengan saged sesambetan lumantar nomor WhatsApp wonten ing nomor WhatsApp 081 gangsal 78 968 sepisan malih wonten ing nomor 081 gangsal 78 968. Dene dalu menika tasih ngrembak babagan nyadran lesung semi nangka growong ingkang lumamah wonten ing dusun Kadisana, Desa Gantang, Kecamatan Sawangan, Kabupaten Magelang. Dene narasumber ingkang rawuh dalu menika wonten panjenenganipun satunggaling wartawan senior wonten ing Ariwarti miwah Kalawarti Joko Lodang, panjenengan Bapak Ahmad Sukandar miwah kadang kula sepuh panjenenganipun praktisi ugi budayawan panjenenganipun Mas Kikis ingkang lenggahipun ugi mboten tebih kalian wontenipun situs utawi napa nggih menika ingkang kababar wonten dalu menika wujudipun nangka growong wonten dusun Kadisana. Kalajengaken Mbah kala wau sampun karembak wontenipun mula bukanipun sejarahipun kenging menapa lajeng kapan wekdalipun lajeng wonten pasugatanipun ringgit lajeng gayut kalian menapa ingkang dipun ngendikaaken kala wau bilih agami ingkang badhe ngrembaka menika Islam dene agami Hindu nggih kala wau Hindu tetep wonten lestantun menika menapa pas pinuju anggenipun ngawontenaken nyadran menika ugi ngginakaken ritual utawi wonten sesajen-sesajen ingkang identik dengan kalampahing agama Hindu menika. Sesaji wonten ingkang dipun papanaken wonten ngandhap. Oh ngoten. Ngandhapit nangka growong nika. Oh. Ingkang ngurusi nggih wonten lajeng ritualipun nggih namung menika wonten nyawisaken sesaji wonten ing ngandhap minangka growong menika. Tapi nawi acara intinipun nggih maos donga kanthi agama cara agama Islam. Terus menawi ritusnya itu karena sadran menika lah identik kalian Hindu. Nggih. Itu identik dengan Hindu. Wonten nggih. Ajeng tetep pakai bunga, pakai dupa, pakai komplit sesaji komplit. Sesaji komplit. Menika lah identik kalian Hindu identik kalian Jawa ngono ngaten lah menika tetep dilestarikan dilaksanakan
Nanging gayutipun kalian ngrembakaning agami Islam kala wau lajeng sedaya puja-puji donganipun menika ngagem Islam. Nggih. Terus menawi kenduren umpami nggih, kenduren ngaten sak sampunipun napa dipun naminipun menawi wonten ing padusunan menika dipun sebat ijab kabulipun. Nggih. Diwacake tumpeng iki apa terus jeneng sak piturute menika dipun waos kanthi basa Jawa lumrah. Lajeng pungkasanipun dipun dongani kagem agama Islam. Menika napa saling mengisi, saling menguatkan. Akulturasinya luar biasa. Akulturasi budayanya. Terus menawi sesaji menika kan doa tanpa kata-kata. Tanpa kata-kata. Jadi namung perlambang ana tumpeng cilik tumpeng marang pangeran. Nggih. Lajeng wonten napa malih nika Mas Sikis? Kan panjenengan langkung pono wonten jeneng abang putih nika pralambang pralambang antawisipun kekuatanipun si Bapa kalian si Biung. Lajeng wonten baru-baru menika obahing semangatipun tiyang kekalih menika badhe mbabar wiji ingkang enggal kalair janma menungso lah ngoten. Menika dipun wonten pisang raos gitu. Wonten pisang, lajeng bakar menyan, ngobong menyan niku kan lumantar kukusipun menyan niku ngumbulaken donga. Umbul donganipun nggih. Umbul donga. Nggih, dados namung pelambang. Dados sesaji ingkang dipun cawisaken dipun samektakaken wonten ing rata acara ritual tiyang Jawi niku sejatosipun nggih namung doa tanpa kata-kata. Kados nawi wonten penganten niku wonten gedang raja ben dadi kaya raja. Lajeng wonten cengkir, kenceng pikir gitu. Nggih. Lajeng wonten kluwih, ron kluwih wonten ben linuwe. Rezekine luwih. Dados tiyang Jawi niku namung kebaksane po nggih. Mboten pantah lajeng ngeglo ngoten nggih. Mboten nggih. Dados nawi wonten panggenan Mas Sikis menawa wonten kolang-kaling ben kaling gitu. Lajeng janur memuja marang nur gitu. Janure kok janur aren nggih. Janur kan apa. Terus danten menika minangka donga ingkang dipun cawisaken lumantar benda-benda yang mempunyai dimaknai sebagai doa. Kados rumiyin Mbak Simbah kula nika nawi bar panen ninggalken pantun kon dipun tangsuli. Danten lumbung nika dipun lambari ron kluwih. Ben luwih. Tapi nyatanipun luwih dan panen ngajengipun cukup. Tesih wonten tirahan ngeten lho. Dados setahun ke depan menika tasih dalam posisi aman nggih. Nah, samenika nggih nuwun sewu. Ngaten-ngaten menika nggih tesih wonten amargi menika budaya spiritual orang Jawa ya, budaya spiritual orang Jawa. Dene donga-donga ingkang mawi agama Islam menika donga yang saking pendes saking kitab suci, Al-Qur'an dan sebagainya. Nah, menika doa dengan kata-kata langsung langsung tanpa sanepo terus. Kalau kinten menika nggih. Nggih. Nah, lajeng gayut kalian nangka growong. Nangka growong ingkang sampun semi kala wau lak panjenengan ndikaken menika petilasanipun utawi pusakanipun Ki Hajar Windusono. Ya. Nah, menika wonten gayutipun menapa kalian dongengan utawi cerita rakyat ingkang mapan wonten ing setunggal mapan wonten ing Windu Sabrang ingkang angka kalih mapan wonten ing Ndakan. Awit menawi wonten Windu Sabrang menika ndikaken Windu Sabrang menika nggih Ki Hajar Windusono ngaten. Ki Hajar Windusono. Lajeng Ki Hajar Windusono menika nggadahi sederek mbok bilih menawi dipun critakaken kalian warga menika sederekipun naminipun Ki Hajar Doko. Nggih. Lah menika wonten gayutipun menapa menika? Kula kinten wonten nika amargi
dumugi menika wonten ing Ndakan nggih. Ndakan. Papan palengganipun Ki Ajar Doko menika. Kan wonten ringgit nggih. Ingkang saking manut critanipun saking kulit tiang. Napa leres mengaten. Nggih. Nah, menika nggih dipun lestariaken sampai dumugi menika. Nggih. Terus menika minangka tilaranipun Ki Ajar Doko. Terus dumugi menika wonten ing tlatah Pakis sawangane kan dalam tanda kutip gudang dalang gitu. Nggih. Wonten ing Kabupaten Magelang lho. Nggih. Dalang sinden kata-kata sangi daerah. Mesti Pakis Sawangan. Dan menika autodidak terus ingkang mengalir dengan sendirinya. Mengalir dengan sendirinya. Kados dalang A niku riyen romonipun nggih dalang, simbaipun nggih dalang. Nggih. Tanpa belajar di tanpa sekolah. Belajarnya ya nderek mriki. Lajeng wonten Sawangan ya wonten turun temurun to. Tapi wonten Tlatah ini kok dari pengamatan saya ngoten ya, dari saya. Daerah lain ya ada tapi tidak sebanyak di daerah Pakis. Dalang, Sinden, Pakis, Sawangan. Karena ya. Menawi menika ya wonten kaitanipun kalian Ki Ajar Doko ingkang nglestarekaken wayang menika. Ya, amargi wayang menika nggih budaya Hindu to menika. Nggih. Critanipun Hindu. Tapi sampun dalam tanda kutip sudah dimiliki orang Jawa wong Indonesia dan sudah diakui UNESCO sebagai warisan budaya dunia nggih. Budaya dunia. Lajeng kalau wau mbok menawi wonten ing nangka growong menika kok pinuju pengetan sadranan menika rikalanipun ringgitan menika lampahanipun ringgit menika kedah harus itu umpami menapa Monasuka sinten ingkang dalang ingkang badhe nglampahaken. Mboten pakdoan lampahan mboten nggih. Nah, pokoke lampahanipun menika kados bangun Candi Sapta Arga menika lampahanipun pembangunan ya. Pembangunan ya. Bangun negara ya critanipun bangun negara. Terus nawi benten kalian wonten ing tutup nawi suran menika lampahanipun kedah menika napa Sri Tumurun tanpa naura niku harus niku. Dan itu harus dipentaskan menika tiang nggih. Enten sing nonton benten sing nonton kedah dipun pentasaken. Naik wonten ing tutup nggih, tutup ngisor nika Padepokan Cipta Budaya. Tapi naik wonten ing nika ngatang nika lampahanipun wonten patokan ingkang kedah niku mboten wonten. Lajeng Mas Kikis, menawi ingkang nglampahaken ringgit menika karena kalau wau kuncenipun menika Bapak Muhyat kalau wau. Pak Muhyat menika tokoh spiritual nggih, tokoh mantan kepala desa nggih, dalang nggih, sarjana gitu, SSN. Terus menapa ingkang nglampahaken ringgit menika kedah Mbah Muh menika napa sak menika sampun wonten regenerasi? Nggih. Menawi ingkang sampun lumah Mbah menika guntas-gantos dalang. Terus setiap tahunipun setiap kegiatan menika mesti gantos dalang ngoten. Lah. Menika kleres nek wonten ing Nangka Growong menika dipun damel wewangunan lajeng asring kagem kempal lare-lare ingkang nderek sinau pedalangan. Nderek nglestantunaken seni dalang kala wau. Nggih. Lajeng kala wingi menika dipun babar pagelaran ringgit Purwa siang lan dalunipun menika dalang muda. Dalang muda mboten namung muda menika tasih lari-lari nggih. Sedaya tasih lari. Terus saged winastan dalang remaja. Ya dalang remaja leres nggih. Siang dalang remaja, dalu dalang remaja. Awit pangangkahipun Mbah Mo menika ampun ngantos seni budaya menika cugek namung pedhot tiyang sepuh tok. Lari-lari mboten saged nerusaken. Lah kanthi papan utawi kanthi
kalodhangan ingkang saged napa wonten kesempatan kagem lare-lare lah nuwuhaken semangat kagem lare-lare. Nggih. Leres nggih. Nggih rental. Wonten ing ngandhap wit nangka Growo nika kalian masyarakat menika nggih Ki Moyat ingkang mandhegani. Sampun dipun bangunan kados pendopo menika permanen. Wonten sisi ler kalian sisi kidul. Nggih. Dados pun permanen, dados mboten ngangge tenda, mboten ngangge mboten. Pun permanen kangge kegiatan spiritual maupun kegiatan kesenian. Menika hebatipun menika nika. Dados wonten ing papan menika regenerasi budaya menika tetep lumampah. Lajeng nilai kerohanian tiyang ingkang tindak wonten niku ugi tetep dipun tengenaken nggih. Karena wonten kala wau bahwasanya tetap menghormati leluhur, lajeng budayanya nggih tetap lumampah, sakralnya juga wonten. Jadi namung agaminipun ugi tetap dipun lestanturaken. Nggih. Dan wonten gantang mereka mboten namung Islam ingkang berkembang nggih. Agama Katolik nggih mboten. Mereka wonten multikultur nggih. Wonten tempat doa untuk Katolik, taman doa. Nggih. Gantang nggih wonten. Dados ketinggal kerukunanipun. Nggih. Pancasilanipun niku mboten namung kaucap tapi nggih kawujud. Toleransi beragama juga sae antara yang penggayat agama Islam, agama Katolik, agama Kristen saged saling berbaur, saling mengisi dan saling menghormati ingkang pokok menika. Dados para pamidhanget monggo ingkang rumaos kepi-kepi kaya ngapa to nangka Growong. Saged tindak wonten ing dusun Kadisana, Desa Gantang, Kecamatan Sawangan. Monggo ing samangkih wonten papan menika panjenengan saged mirsani sarana boten winates namung kendel wonten ing pangucap kula sak kanca wonten ing studio, ananging panjenengan saged nodi langsung wonten ing lokasi bilih menapa ingkang kababar lumantar narasumber menika wujudipun panci mekaten. Dados mboten wonten ingkang dipun singklonaken utawi mboten wonten ingkang dipun tutup-tutupi. Karana pancen wonten ing papan menika ugi makaten wujudipun lan saben-saben wulan ruwah nggih mesti dipun adani wontenipun acara sadranan lesung semi nangka Growong dusun Kadisana Desa Gantang Kecamatan Sawangan nggih. Lah menika ingkang kababar wonten dalu menika. Kadosipun wanchinipun sampun meh ndungapurna dudutanipun Mas Kikis monggo wonten panjangka menapa saking wewarah ingkang kababar dalu menika. Nggih. Para pamriksa dados niti bab cariyos kala wau imo menika cariyos legenda, imo menika cariyos namung cerita rakyat, namung saged kapendhet inti sarinipun menawi kula saged pendhet inti sarinipun bilih tiyang wonten ing alam donya menika aja menang-menangan. Aja menang-menangan. Kabeh ayo padha urip ngrembaka bebarengan rukun mat sinamadan gotong royong amprih bareng-bareng ngrembaka. Mekaten. Leres kasih ya. Dene Mbah Kadar monggo tututanipun. Monggo. Ya kanthi kita nyimak acara nyadran wonten ing lesung semi nangka Growong menika tututanipun inggih menika kita tetep nguri-uri warisan leluhur. Imo menika warisan budaya utawi warisan budaya spiritual. Dados menawi dipun mboten dipun lestantunaken dipun uri-uri mangke budaya spiritual orang Jawa nika kita kawatir nguwatosaken saged ical nggih.
kados ingkang wonten Gantang menika nggih cerita legenda tapi ngemu suraos mboten menang-menangan nggih. Kados Aki Dalem kalian Ki Hajar mboten menang-menangan. Tapi sami sareh. Nggih. Ajeng menyadari masing-masing. Menyadari masing-masing. Demi bisa menika wonten ing mriku nggih toleransi beragama saged kalampahan kanthi sae. Kula nuwun menika ingkang saged kita petik. Nggih, matur nuwun Mbah Kadar, Mas Kikis. Sagung para sutresna budaya miarsa Kakung Putri mekaten dudutanipun saking para-para narasumber ingkang dalu menika mbabar wontenipun wewarah sinandi lumantar nyadran lesung seminangka growong wonten ing Dusun Kadisana, Desa Gantang, Kecamatan Sawangan. Dene pungkasane ngatur saking kula Kinarya Pepunta sugih menika karana beda. Lamun to namung sawiji rasanipun tetep kirang mentala. Wusananipun mekaten lan semanten sedaya lepat nyuwun pangapunten. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.